Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Qala Allah ta'ala ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Jamaah pemasan Bapak Ibu sadani wa rasulullah, alhamdulillah yang ditiwanci dalu menika Allah Subhanahu wa taala taksih kepareng maringaken limpahan nikmatipun dumateng kula lan panjenengan sami katitik wonten ing wanci dalu menika kita sami taksih saged nglodhangaken wekdal kita nindaki pengawasan rutin wonten ing keadaan sehat tentunipun. Boten kata lumpen sholawat salam kita tansah kalimpahaken dening Allah Subhanahu wa taala dumateng nabi kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lumeberipun dumateng keluarganipun lan para sahabat-sahabatipun lan ugi dumateng umatipun ingkang tansah sami'na wa ata'na genipun nindakaken dawuh-dawuhipun Allah lan Rasulipun ngantos ing akhir hayatipun. Jamaah pengawasan Bapak Ibu sadari wa rasulullah, kita patut bersyukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Keranten Allah Subhanahu wa taala sampun maringaken dumateng kita sekalian menika nikmat ingkang kathah. Nikmat sehat, umur panjang, nikmat kesempatan, lan sing paling utami nggih menika nikmat iman lan Islam. Lan termasuk nikmat ingkang ageng nggih menika kita sak menika gesang wonten ing alam kemerdekaan. Pun pinten taun Pak sing merdeka? Merdeka napa dereng panjenengan? Pitung dosa gangsal tahun kita sami sampun merdeka saking penjajahan. Ananging menawi kita pirsani wonten ing akhir zaman menika taksih kathah generasi muda ingkang piyambake menika kecalan ruh perjuangan. Awit piyambake pun sami supe kalian sejarah kepahlawanan para leluhurnya. Kita menika mboten badhe nemokake wit sing ageng sing inggil sampai mencakar langit ing rikalane mboten dipun topang kalian wontenipun akar ingkang kiyat. Kita sami mboten badhe saged membangkitkan semangat kepahlawanan wonten ing diri generasi muda pada saat ini ing rikalane generasi muda pada saat ini menika buram masalah sejarah perjuangan kaum muslimin ing rikalane meraih kemerdekaan Indonesia. Ing rikalane piyambake menika enggak paham tentang sejarah. Mila piyambake menika mboten badhe tergugah marang duka nestapa lan kados pundi tragedi-tragedi perjuangan, kados pundi pengorbanan lan kemenangan para pahlawan anggenipun berjuang. Sejarah sudah jelas bahwa kanthi piyantun menika kenal marang sejarah perjuangan para pahlawan. Menika saged duweni
peran penting wonten ing gesangipun. Nek piyantun menika paham tentang sejarah perjuangan para pahlawan, bila piyantun menika pandangannya akan jauh menatap ke depan. Ning menawi piyantun menika nggak kenal akan sejarah perjuangan para pahlawan, nggak tahu tentang cita-cita para pejuang Islam dalam kemerdekaan, nggak tahu tentang semangat mereka dalam dakwah dan kerinduan mereka dalam jihad, ya akhirnya mereka tidak bisa mengisi kemerdekaan dengan hal-hal yang bermanfaat. Lah kenging menapa generasi muda Islam sak menika kathah ingkang boten kenal marang sosok pahlawannya. Awit menawi kita pirsani secara realita pancen pengajaran penulisan sejarah di negeri kita ini bertolak dari pemikiran deislamisasi. Peran ulama lan santri dalam membela bangsa dan negara ini dipinggirkan, bahkan ditiadakan. Kita kan bisa mengamati seakan-akan koyo ora enek peran para ulama dan santri. Karena memang sejarah sudah diputar balikkan. Realita penulisan sejarah Indonesia niku pancen kanthi sengaja meminggirkan Islam. Para ulama lan santrinya sebagai pelaku sejarah perjuangan dalam rangka membebaskan dari penjajahan ini sengaja dipinggirkan. Bila wonten ing kesempatan dalu menika kita ngaturake sekilas kaitane kalih peranan ulama lan tokoh-tokoh Islam ing rikalane mengawal perjuangan demi kemerdekaan bangsa Indonesia. Karena memang perjuangan kemerdekaan bangsa kita ini dalam mengusir kaum imperialis, mengusir penjajah dari tanah air Indonesia ini tidak lepas dari peran besar dari para ulama dan santri dan tokoh-tokoh Islam di negeri kita. Bahkan bukan sekedhik ing antarane para ulama lan santri menika dados lini terdepan dalam memperjuangkan kemerdekaan, sehingga tidak sedikit pula di antara mereka yang gugur sebagai seorang syuhada. Nggak terhitung jumlah para ulama dan santri dan tokoh-tokoh Islam sebagai pahlawan. Di antaranya oleh pemerintah Republik Indonesia ditetapkan sebagai pahlawan nasional, ya, seperti Pangeran Diponegoro, lajeng wonten Panglima Besar Jenderal Sudirman, ya, Tuanku Imam Bonjol, Teuku Umar, Kiai Haji Ahmad Dahlan, ada Kiai Haji Hasyim Asy'ari, ada Cut Nyadin, ada Cut Mutia lan sak piturute. Lan tasih kathah malih para ulama lan santri ingkang sami mengobarkan semangat jihad dalam mengusir para penjajah dari bumi pertiwi Indonesia. Ya, kalau kita sami merunut sedikit sejarah, kanthi wontenipun resolusi jihad yang dikumandangkan dening Kiai Haji Hasyim Asy'ari, akhirnya kan kanthi munculipun resolusi jihad pada tanggal 22 Oktober 1945. Erat kaitannya dengan kedatangan pasukan apa niku tahun 1900 sekawan besok gagal. Kedatangan pasukan
sekutu atau Inggris. Wonten ing Indonesia sing tujuan awale menika badhe melucuti senjata tentara Jepang sing kalah wonten ing Perang Dunia Kedua. Tujuan awal ini. Ya. Kemudian memulangkan mereka ke negara asalnya yaitu Jepang. Ya. Ning ternyata pasukan sekutu dalam hal ini nggih menika pasukan AFNEI. Nah, kelingan zaman nenek pelajaran PSBB. Saiki pun mboten enak nggih pelajaran PSBB. Pelajaran sejarah ini banyak yang dihilangkan. Jadi ternyata pasukan sekutu yang dalam hal ini inggih menika pasukan AFNEI, Allied Forces Netherlands East Indies, yang ternyata secara diam-diam niku piyambake mbeta pasukan Nika niku sinten? Walanda. Walanda. Nila akhirnya kan timbul satu kecurigaan, ketidakpercayaan marang pasukan sekutu karena memang Nika ataupun Belanda ini masih punya keinginan kuat untuk berkuasa kembali di Indonesia. Resolusi Siat sing digaungkan yang diserukan dening Kiai Haji Hasyim Asy'ari niku isine napa? Isine perintah untuk berjuang untuk menegakkan ataupun mempertahankan tegaknya Republik Indonesia yang sifatnya itu jihad fisabilillah. Yang ketiga itu hukumnya fardu ain. Fardu ain itu wajib. Semua ulama dan santri wajib ikut berperang. Bagi setiap orang Islam di Indonesia ketika itu. Lah ing rikalane semanten kagem mempertahankan kemerdekaan Republik Indonesia menika para ulama beserta para santrinya iku ikut angkat senjata ternyata. Dalam organisasi kemiliteran. Baik itu ketika itu ada Laskar Hizbullah, ada Laskar Sabilillah, gabung dengan BKR, gabung dengan TKR, gabung dengan TRI, ada TNI, semuanya tadi bergabung dalam rangka untuk melawan tentara sekutu Inggris lan Walanda. Itu kiprahé para ulama lan santri lan ugi tokoh-tokoh Islam ing rikalane memperjuangkan lan mempertahankan kemerdekaan Indonesia ini ternyata cukup panjang. Pinten tahun Pak penjajah? London itu berapa abad itu? Hampir 3,5 abad ya abad. Luar biasa panjangnya. Jadi kiprahnya para ulama lan santri lan tokoh-tokoh Islam menika ing rikalane memperjuangkan mempertahankan kemerdekaan Indonesia ini begitu panjang. Nama mereka telah tercatat dengan tinta emas sebagai para syuhada. Kemerdekaan Indonesia hari ini yang telah sampai usia 75 tahun. Pitung dosa gangsal tahun nih. Nah ini janjane menawi kita runut sejarah niku janjane warisane para ulama lan santri sing mesti kita jagi kanthi becik. Awit para pejuang-pejuang Islam ing rikalane semanten niku wis berjuang mati-matian. Para pejuang Islam menika sampun membasahi negeri ini dengan tetesan darah, dengan keringat, dengan air mata. Tadi sore
di grup RT tempat saya dikirim ya link-link alamat-alamat kalau pengen melihat film-film perjuangan. Ya, yang ngirim teman saya satu SD teman, dia posisi sekarang di TNI. Ya. Jadi nek pengen delok film-film perjuangan tinggal klik di YouTube ketemu banyak gitu. Itu memang penting untuk mengenalkan masyarakat. Timbangane YouTube monggo delok dangdut wae. Nah, lihat film perjuangan para pahlawan. Ngaten ingkang saged kita aturaken wonten ing pengawasan dalu menika mugi kita teman-teman saged mensyukuri nikmat kemerdekaan yang luar biasa bisa kita rasakan ini dengan sungguh-sungguh. Okay. Jangan kita justru merayakannya dengan hal-hal yang tidak baik. Sampun mlebet kekalipun salat Isya, maka lan semanten ingkang saged kita aturaken ing dalu menika mugi wonten hikmah lan manfaatipun kita cekapi semanten.